Loh, indikasi ngeten. Sampeyan nek ngaji tenan sampeyan ora usah ngarep-arep dadi menteri ora bakal kowe ala dadi. Nggih. Dadi presiden ya sedulu. Sampeyan nek iso ngaji ala dadi. Nanti sebenarnya nek sampeyan pengen dadi pejabat gak usah dadi gak usah iso ngaji sampeyan ora bakal yakin. Nggih. Ora bakal iso sampeyan. Yo nyatane lho Gusdur ku ahli rapatan jenius terkenal dari presiden berapa menit iya leres ya leres munggahannya terjadi sejarah Sayyidina Ali jadi khalifah berapa menit padahal menarik Kanjeng Nabi dawuh ana Madinatul ilmi wa aliyun babua berarti kondang betul keilmuan Sayyidina Ali sehingga nanti kalau kasus Sayyidina Umar gak bisa ngatasi mesti tak tahu Ali karena kok ngaji kami cilik mana sama ngaji cedek yang pejabat kecil sampai mana bener sampai itu tua aja ngaji jajane mana sampai jadi RT itu ya enak nanti kita dapat boleh kapan kok sampai mikir ya mesti mikir aku bari kulo kumroh ini kulo aku bari takoi malah bari bingung nanti sampai pas ngerti ada di RT lewat di bawah orang banyak rame sampai lo diangkat terus supaya tak jadi bayar mulut gelem orang mulut wah dipurut gusti kan gelem aja gelem banyak gelem yang doalim kayak orang itu biru bayar kok sampai itu tidak bayar kartu kalau balik ini iku ngomong musik kode ngijol kayak Allah kalau keuntungan dunia sih mau sedikit makanya ngomong itu nah itu diberikan itu di tengok disinyalir Mbah Mul ini senangannya ngaji nah itu bila lah sampean tuku motor wah sampai terjadi wah aku ini anu kan sebenarnya kita tanggungan mulai tanggung pemaning minggu aku berarti tanggung ini coba kakeknya belante itu mental ya bang musuh nah waktu itu kan buatan noli kodoknya dari masyarakat saking melakoni agama ini Gusti Allah hati-hati ojo sampai jenengan niku terjebak suasana mengguni wong enak guni suasana sehingga dia sampeyan nyegati tumekani wong lakoni agamane pengira hati-hati ojo ngasih terjebak tenggini posisi tumrabe wong sing nyegati tumekane wong ning gone majlis iki dawuh Quran temenan ana banget kelakuan kang dilakoni wong musyrik iku kan kok sampean terjebak pripun yo macam-macam terjebak niku macam-macam wong jiwa sing terjebak terjebak suasana itu repotnya pripun repotnya tumrake wong sing gelem mangan nek ora gelem mangan sebuah asli iki yo aku kok kemampu aku ngene kan paling ngoten niku mawon nek ngoten jenenge mentok ate ngoten gak mlaku padahal kudune sing bala tapi mlaku jalan terus aja mandek juga tekno tenang ribuan sing mari ndadekno pedhote dalan sing tumuju indane Gusti Allah mane nalika kadang wong iku dibutuhke waktu sholat iku ana sing
ikhtiar, waktu takhir dan seterusnya. Dan ini nek selagi jeso milih gak keadaan keposong gak keadaan kepepet sampai kudu milih nek gune waktu sing ojo sampai tenggine waktu sing takhir lah bukan lewat sampai kudu milih mulai bentuk wong urip niku nalika duwe nugroho dinikmat dening Gusti Allah iku gak ana liya sing luwih mulya kejaba iman karo Islam ning kudu ihsan kali sampeyan iki wis Islam ya wis iman ning sampeyan gak ihsan lho sampeyan iki jane milih terus apa milih mandek kategorine sing walah takih aku sing penting wis lakoni pun ya wis lakoni ya wis sampeyan mentok semua kudu ihsan kok jane ihsan apa ihsan anta budak anaka taruhu wa ilam takun taruhu fa innahu ya roh nek kuwi ibadah rumangsa yen anta budak anaka taruhu kaya sampeyan kira Gusti Allah gak sagareno omongane wong sampeyan disalahna ya ben sing penting secara syar'i sampeyan bener wa ilam takun taruhu fa innahu ya nek kuwi wae iso kaya weruh pengiran sampeyan kudu rumangsa nek ditingali dening Gusti Allah kita dia ijo asli tak seleno akehku biru jan anta budak anaka taruhu loro takokane wong akhir golarang nek iso akeh anta budak anaka taruhu makom di sini muka sabar seperti jawab nek apa bener nek apa kan lo anta budak anaka taruhu wa ilam takun taruhu fa innahu ya pasang kedua mau apa sih asik jadi awak dhewe iku guyonan apa jadi kan artinya awak budaya tak ngene jan wong pasang ki wae wis pau bener ojak muasabah jadi niku dilek-elek Jawa mesti iki waktu cerita anta budak anaka taruhu nalika wong ibadah gak sanggatekno omongane liya sing penting semen rumangsa sampeyan iki dibersani sampeyan iki kaya-kaya apa pengiran iku jenenge makom musyahadah ora pasabah rasane biru wis ngelmu bergane larang kowe nek iso nglokake dadi kowe tak tahu iso ake iki lho rasa mergawe dol patang kliwon cimange umane wis pirang-pirang wa ilam takun taruhu fa innahu yaraka makom iki makom murabas jadi musyadah karo apa eling-eling nek wis ora takokan yo sesuk takokan iki yo organisasi kekumpul organisasi yang akan datang itu sesuk sampe lho kenan nggih ora eling-eling blas sing kantor ini ra kowe takok ya aku duwe iki akeh wis
Oh, ya sing dibudidayai kira-kira sing ra iso jawab Kang Toli. Nek sampeyan sing dibudidayai lagi ku wangi ta. Nggih. Nggih. Terus iki wong-wong sing padha ngijolake ayat-ayat Allah. Diijolake karo keuntungan dunya kang namung sedhi titik yaiku kaya ulamae wong Yahudi. Karena wong Yahudi ku gawa musyrik. Pripun ceritane? Nalika akhire ana wong Yahudi dikon maca tentang keterangane dan apa kirane? Wong Yahudi dikon maca Taurat. Akhirnya perkara sing dadi tendensi tumrape bener siji perkara ditutupi krana kuwatir kelangan kedudukan. Krana apa? Ndilalah sing melanggar aturan, melanggar hukum, melanggar syariat niku rupane nglakoni zina niku seorang pemuka masyarakat. Wong sing duwe kedudukan nek nggone masyarakat. Mulane akhire ayat sing dudono nggih. Ayat tengene Taurat lho sing dudoke tentang hukumane wong zina rupane dijilid niku ditutupi ora dicerita. Tak niku sing nek kronologi ngoten. Mulane diarani ngijolno ayat-ayat Gusti Allah dijolno karo keuntungan dunya kang namung sedikit. Nah ulama-ulama wong Yahudi zaman Rasulullah padha ngumpetake ayat sing kasebut ana ing kitab Taurat karena kuwatir ilang kedudukane ning kalangane wong cilik, ilang pengaruhe. Wedi. Sebabnya masyarakat umum Yahudi waduh ayat kitab Taurat kanggane karo sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya tentu padha iman. Jadi teng mriku teng Taurat teng Injil itu diceritake nek bakal ana nabi meneh, nabi akhir zaman ngene. Nggih. Keadaane ngene wong lairno desa kene. Bener. Nggih. Mulai cerita nih kok, nalika tengene berjanji, nalika akhirnya Sayyid Abu Thalib, ramane Sayyidina Ali, pamane Kanjeng Nabi. Nalika wekdal niku saya Kanjeng Nabi dijak dagang tengene Syam. Akhirnya ketemu sing jenenge Rahim. Ditakoni iki anakmu iya. Cekake cerita jajane iki cocok kabeh sing ra cocok iki bane kuwi. Ngene. Maksudnya pripun? Pokoke ora cocok nek bane kuwi iki manam tenan ora mboten. Akhire jujur kondone ora nek ora anam iki nek anak dhewe jandang kejabane wae. Bahaya. Wong ngoten niku wong sing anak niku diancam gawe cilik. Mene sampeyan gak usah dadi kowe sampeyan dadi rada dudu iki bener. Timbangane di sebelah wong enggak. Dalan sampeyan rapat kampus meneh enggak. Dalan kan kacau. Sebabnya masyarakat umum Yahudi waduh ayat kitab Taurat kan gandeng kalau sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentu padha iman. Dan nek wis padha iman ulama Yahudi ilang kedudukan iki kang kasebut samanan kolilah menal Yahudi iki iki remboko nek ngene disobakan semakin